Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel kita Ailo Bonsai SDA. Hari ini kita akan mereview beberapa barang juga pastinya. Mayoritas Ailo Bonsai dengan gudangnya Bonsai Santigi. Mari kita ke maskot. Assalamualaikum maskot. Waalaikumsalam. Karemak kameramen cek ngantuk ngono. Kameramen ini lemes. Cek lemes ngono. Semangat jelas ngono. Semangat. Mari jalan sehat. Jalan sehat. Jalan sehat. Jalan ini enggak jalan-jalan raya di jalan raya di Embong ah. Sehat jalannya. Jalannya sehat. Jalannya. Ya apa iki? Ayo review dia. Siap. Iki Santigi budidaya ta? Du Lombok. Lombok. Luntas. Zoom gede ya. Luntas Jawa, luntas Jawa. laut. Kulupan. Kulupan. On the rock. On the rock. On the rock cuwili iki enake gawe apa iku jenenge? Digawe bahan demek-demekan. Pandemek. Bahan demek-demekan. Si masalah buka rego gampang. Oke, ngopi sih. Kopi sih. Tap. Iki lho cuma piro? 20 cm tok iki. Pote keramik. Pote keramik. Teko budidaya ngerangkul watu. Mencengkram. Mencengkeram. Lho aku ora nganggo mic ngono wis buanter ya. Ora digawe. Moro gue ngebas bisa. Nah, enak itu. Enak loh. Lha iki wis pembukaan ta, awakmu kok ngerti-ngerti mrene iki, Man? Ya wis. Ya kok gak assalamualaikum to? Wis ta? Wis Oh, wis ta. Aku sing lali. Ya iki lho. Sayo. Ki piro, Mas? 200 ah? Yo ojo ta nek 200 pote tok lah 200 mbek watune lah. Ngawur ae wong wis koyo Piro? ngene programan koyo ngene. Piro iki berarti? Wis gawe pembukaan 350 teh. 350. Hmm. Oh ya. 350. Ya iki campur mbek budidaya mbek dongkelan sih iki kok iki ana beberapa dongkelan ya. Ono stok anyar ya, Mas ya? Wake Wah, stokane. stok baru guys. Ya cuma engko sik Engko ayar. iya gampang iki aku kan nyiapno iki sik. Pokoknya disimak bro. Iya. Banyak. Kit wingi lho awakmu tak enteni malah. Ket wingi ta. Biasanya ket subuh, saiki ket wingi. Ya iya. Nah. Ya. Ya wis ganti tak ganti. Oke, ganti. Ya, ganti. 350. Ya, Ganti. 350. Iki teko budidaya. Koyo ngene lho rek akare lho. Nyelodit ngene modere. Nyelodit. Jengking jare. Nyeledit. Wis gayane apa anane ngene iki. Pote wis semen. Pote semen. Heeh. Ketinggiane nek tak gawe saiki iku nang 30 cm. Cuma mau dipres maneh lagi ya iso iki dipres maneh iki. Iki murah meriah, Bos, Yohan. Lebih besar tapi lebih murah ta? Iya. Wis 400 ae nek Gun. 400.000 nego. 400.000 nego. Bro, awakmu belajar jadi MC ya apa? Kok gak iso, gak apa-apa. Wis rego gawean sak karepmu dhewe ra apa-apa ya. Ya. Iki. 400 wis. Ayo nego. Nego. Negone los pokoke. Nego los lho ya. Yo kene lho gak apa-apa karo belajar MC. Lungguh-lungguh kene karo ngopi. Ya. Ganti ya. Ganti. Wis iki dino iki gawe simpel-simpelan e. Bongkel on the rock. Bongkel on the rock. Demek. Demek. Bahan demek. Perantingane wis ready kabeh. Pencabangane wis ready kabeh wis ngeranting wis kari ngenteni anak ranting iki. Wis ngelos ketok nyempluk-nyempluk dadi wis kena gawe jalan-jalan. Ya nek mlebu prospekan iki ya iso. Barange sakmene cumaan.
korek lho, korek lho. Ki ori nang watu iki. Ori di batu. Ori di batu. Bukan batu Malang lho ya. Batu temenan. Batu tahu dari. Masih goda iki masih cuwilik ngene. Ya. Asik ya. Wah asik, apa mana nek bakul sing ngomong apik ya apik. Apik. Apa mana langsung ditransfer, tambah HP. Oh, lebih istimewa Tambah mana HP. Harga murah meriah iki. Piro Mas harga murah meriah Mas? 550. 550. Heeh. Yo ya. Jarine emang gede kok murah ya jumpun sing gede lho. Gede ya. Cilik tapi modelnya kayak ngene bisa. Nerusne gak sepiro suwe. Ya, murah wis. Bungkusan ya. 500.000. Ya. Iya wis nego. Nego. Ongkir ditanggung pemenang. Ongkirnya tanggung pemenang. Kimang lar jalan sehat awakmu iki mau kok anu. Kena macet. Kok kena macet. Ya ganti mana ya? Ganti lagi 500.000. 500.000. Iki saiki iki lho, iya lho. Nggih. Model jimbun-jimbunan. Jimbun-jimbunan. Bunjin, Bos. Bunjin. Bunjin. Alias jimbun. Iki dongkel iki. Dongkel. Dongkel, Bos, kaya ngene kok. Oh, karaktere towek ngene lho. Ono keringane nek takok keringan iki ono keringane. Ketinggiane piro iki sik? Aku ora ngapalno cak mene akeh iku masalah. Keringan ketinggiane. 55 cm. 55 cm. Dhuwur ya. 55 cm masih masuk medium. Kita mbok gowa iki. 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 Lah jere wingi nawar iki awakmu. Kasih to. Nawar siji ne siji to. Bene nawar iki gak apa-apa wis. Itu 50 gowon. 750. 50 Mas. 750. Aku ki nawani awakmu kok sak jerene wingi nawar iki. Wong kacek 100 lho ora gelem gowo. Waplek yo. Wingi diwayal wis 600 wis tak gowo ngojok lah nek 750 keangkuten ra apa-apa. 750. Delok ana iku, delok ana. Antara ragu delok ana, wajahe delok ana, ragu iku ndekne mikir. Iya ya apik ya. Iya. Soalnya akeh sing luwih apik jarene Wan. Ya. Bingung. Bahane apik-apik sampe bingung ah. Sampai bingung, Sing Pak. dipilih sing nyelempit ning kono Nyelempit, singitno nyelempit, dipilih lah, malah. Sing disingit terus sing dipilih. Ero ae ya. Pikirku cek regane luwih murah sing dipilih, Iya. pilih. Apik murah jarene. Wis aku iki ae teng iya wis karepmu wis jane aku ya rada ketun tak kene nampani dhuwit rada akeh titik. Malih nampani dhuwit rada titik akhire. Wis 750 ae wis ya. Ya. Arek-arek omong ngono iki ya. Omongane Ya arek. ya wis. Tak ganti pohon maneh ya. Mang takok iki. Jarene iku teko dongkel lah. Iya teko dongkel, Bro. Ya iki mang kan mbok takokno. Ya, iki teko dongkel iki kan ori nang watu iki. Iki karaktere tuwek iki. Iya, Tuwek. Tuwek kok sinten? kok sing ngomong. Bakule tuwek. Unik iki, Cak, modele unik. Tuwek ya. Unik. Karaktere unik teko dongkelan. Ori batu. Asli iki. Jinasik. Heeh. Bunjine unik iki. Aku nek Iki lho cuma 30 cm, Bro. aku nek bunjine gak ngiler aku. Ana bonusane asline iki lho. Cilik iki lho. Iki lho. Bonus ya. Bonus iki boleh dibawa pulang iki. Boleh dibawa pulang. Awas yo minggir-minggir kursimu minggir menggurekno. Minggir-minggir banget ayo. Geblak. Geblak terus gitu. Piro Mas? Siji. Regane Oh rego. Harga nang 600 ya wis, ayo. 600.000. Ya 600. Dongkel. Ya teko dongkel. Karakter tuwek. Tuwek bukan enggak tuwir lho ya, tuwek. Tuwek. 600 teko dongkelan.
Aku ya ana gasket iki, apik ya. Sik ya tak ganti sing gasket, apik ayu. Iki dino iki aku gasketan ono loro. Gasketane ono loro. Sik. Yo ndak, asik dah. Oh. Sik ta lah, sabar po. Lho, kowe tok to, wasik to? Ya. Oh iya. Oh, wis ayu ndak iki ndak apik ndak. Wis kena gawe kanca ngopi iki. Jungkel jarine. Wis gak cuma jungkel-jungkel tok iki. Sing penting wong gak melok jungkel Iya. Mas ya. Ya aja sampe lah wong jungkel iku. Gue jungkel gak Mas? Regone rada jungkel iki. Regone rada jungkel. Ora ndangak nemen kok regone kok. Jungkel. Iso nego tipis-tipis iki ya. Gurung buka rego Oh, kate guru dinego. rego. Iya. Buka rego durung kate dinego iki. Ya wis dibuka no. Dibuka Mas. 900. 900.000. Iya nego. Jungkel ya, gayane ya. Wis nego sak karepe wis. Nego, Pokoke Bos. gelem nawar ngono aku seneng kok. Apa maneh lak ora usah nawar malah sawen. Tambah sebulan. 1 juta malah free ongkir kok ya. 1 juta ya nonton ngirime nang ndi nek Jawa Bali tak free ongkir apa aku. Ya. 1 juta free ongkir. Ya, Jawa wis, Bali. ayo. Wis ya. Free ongkir, free packing. Nah, Iki mau apik to? gede lho ndak, dawa lho ndak. Lidah tok sampai tekan kene iki lho cuman 45 cm, hampir 50. Hampir 50. Teko kene iki ya. 50 cm, mlebune nang medium iki. Iki. Ya, ya, iki ya. 900.000 ya. Ya nego. Nego. Nego banter iki. Nego banter. Ya nego banter pol. Mau apik Wis lagi, nego-negoan wis sak karepmu wis. 900.000 oleh barang koyo ngene lho, gak ngeri ta ya apa? Lah ya tak ngomong. 900.000 ndak cuma koyo ngene lho. Wis koyo ngene kok cuma koyo ngene. Ono sing luwih murah iki yo an. Yo. Murah iki. Iki teko dongkel iki yo an. Ono watune tapi sak tuwitik watune ori. Matone ori ya. Ori to, dudu abal-abal. Dudu abal-abal. Oh, apa sih? Iki konsepnya nang promalan iki. Formal. Iya, promalan. Formal. Gak pro makan, promalan. Teko dongkel asli. Nah. 500.000. 500.000. Iya, dukure cuma 22 cm iki. Ketinggian saat iki 22 cm. Mungkin dadine kok nang 25 cm iki. Siap. Enggak bonggole lho, Cak, gedene lho. Lho, gede sak mene iki dongkelan on the rock nang watu iku. Ori iku. 500.000 wis, 500.000. yo ganti pohon. Ganti pohon lagi. Ya, iki dongkelan model nyelenting ini iki. Nah, iki. Iki aku gawe teko kene, Cak. Teko kene yo enak. Enak, heeh. Iya. Sembarang sih karep gawe teko ndi. Cuma nek teko kene kan gerak dasare kan kowe tok kabeh. Nek maksudnya dari pangkal sampai dukur iki ketok. Iki dukure ndek asline cuman sekitar 38 cm nek teko kene iki 65 cm, 60 cm lah. Bentangannya 60 cm. Ya. Oh ya. Asik lho. Asik lu ya. Iki wis delok maneh ngono karo nikmati ngene karo rokokan ngono wis enak wit iki. Wis istimewa, Bro. Lho ya. Lu ya. Sik to. Enggak, kurang tentu. Murah kabeh iki. Iki nek menurutku jek murah dengan kondisi barang wis koyo ngene iki wis ngene iki. Lho. Ya, Ya. Piro, Cak? 1,5 juta ae. 1.500.000. 1.500.000 nego. Nego. Wis negon los. Nego los. Ya. Oke. Sampeyan seneng teko kene. Apa teko kene?
Aku seneng teko kene. Iya nek teko kono kadoan ya. Iya, nek teko kono kadoan. 1,5 juta Nego. Santigi dari Dongkel nego. Ono cak rimbun Gede. murah. Murah. Nanti nih. Aduh, aku rada kabotan iki jane ya. Mas Rono ae, tarono ae. Oh nek iki kono ae ta. Tarono ae. Wis. Iki rimbun iki. Lho ya. Ketinggiane ya. Ketinggiane iki cuma 50 cm. Heeh. Bentangane 60 cm ke samping. Kalau dari depan ke belakang, oh sama 60 cm. 60 cm. Iya, koyo ngene ndak kari ganti pot tok. Lah nek pot kepengin ganti tak gantekno wis. Jare murah, Mas. Ya murah iki. Piro? 1,6 juta. 1,6. Iya, barang Rimbune koyo koyo ngene. ngene. Iya, wis koyo ngene. Murah-murah wis ta lah. Iya, Ya ta. Lho. rimbun ya. Tuh. Iki diganti pot didelep pilar kari motong tok iki, Cak. 1,6 juta oleh barang koyo ngene lho, wasni ta. Ya, Ya. murah. 1,6 Ya, rimbun subur. rimbun. Sapi. Ono gesit maneh. Malah ke depane dadine enak. Yo barang Oke, skip lagi. Gesit. 1,6. Iku 1,6 ya iku. Lho, gesit enak. Yo, kopimu kesamplok. Lho, pas cak guling. Ya. Nah, Wah, enak ini barang. Lho, liwane lho. Alure lho, garise lho. Wes, mantep. Iki kari cempluk dadi wis istimewa. iya ya. Heh? Karek cempluk-cempluk tok ya. Lho kari ngrimbuna sithik, ngrimbuna tok iki. Wis dadi barang iki. Iya, gerak dasar ya, keren ya. Wah, yo gak cuma keren, istimewa, Bos. Istimewa ya. Jungkel-jungkel ngene ya. Iki calon mahkota juga ya. Digawe kenek gak kenek. Terserah selera nih masalah iku. Cek apa masih Mas? Masih Bos. Masih, Bos. Harga Mas, iki piro Mas? Iki tak buka harga 1,2 juta ya. 1,2. Ya. Sekarang koyo ngene 1,2 belongkas dadi. Lho, ukurno panjange. Lidahe iki cuman piro iki keseluruhan iki? 45 cm lho. Ya opo? Ori ya. Ya pote wis cakep. Kurang penak piye? Kurang Ya. penak piye. Enak tok wis wis awak dhewe iki. Wis. Lho, sondul Apik, ya? maneh to. Ndane. Iki mari ngene iki kari dongkelan piro iki ana piro iki ya. Wis ganti dongkelan aja suwe-suwe. Siap. Engko gare gak takon nang WA engko. Iya. Diluk sekilas saya cek takon nang Ben WA. penasaran ya. Istimewa lho. Istimewa ya. Packing-e iki aku sing rada soro iku ya nek geskitan ngono iku ya apa ngekeki ganjel. Mari ngono ganjel to. Eh? 1,2 juta. Iya. Murah Mas. Mbok gowo ta? Gowo kabeh bingung aku. Eh, wis tak kirim wis. Dikirim. Free ongkir. Kene kono ae lho. Iki ya apik iki ya. Lho, yo apik, Cak nek gak apik yo gak mungkin tak dol. Towek iki ya. Elek nak guake kok mbek aku kok. Sombong titik oleh to. Sombong. Sepenting sombong sih. Sing gare istimewa yo iki lho Mas. Ya iki lho sing mari istimewa iki lho sing mari istimewa. Dongkelan iki teko dongkel. Biyen yo tuku Cak aku ora njaluk. Yo ora dongkel dhewe tuku teko pendongkel tapi.
Oh. Iki ngeri-ngeri sedap iki. Regoe. Iya, cuma kan kualitas barangnya kayak gini. Kualitasnya yo ngeri ya. Ada barang, ada harga ada barang ya. Piro ya? Iki siji, regane sik tak lawur tak Regane. jelasno. Ya wis jelasno sih. Nah, iki aku tak jelasno nang ketinggiane sik ae. Ketinggiane iki 45 cm, bentangane 50 cm ya. 50 cm. Iya. Istimewa ya. Pol, Pol ya. barangnya dhewe ya dipik-pikno dhewe Ya to. apik nang dhewe bakul ya ngono iku to. Ya iya. Ngomong ora kulaane kok bingung. Nah iya. Apa prakulaan jare? Lah iya. Piro kok? Sik talah sabar po, pembeli sabar kok awakmu kameramen gak sabar gopo nang ndi sih. Lah Summer iku ben penasaran, ben WA. Ya mari to Cak, mari tak servis kok sok. Service, full service Full boy servis kene. Mrene full service. 4 juta nego. 4 juta niku. Enteng asline regane. Ngomong bahasa ngeri-ngeri sedap iku bahasa guyonan aku asline. 4 juta. Ya ora serius sih wong oleh nego. Nek serius berarti gak serius nek serius berarti gak oleh nego. Aku gak serius ngono iku. Guyon. Belepotan kan ngomongnya. Niru kabeh sampean. Padahal iya Cak wong kopi urung Kopi. tek lho. Lah iya. 4 juta nego. 4 juta nego. Kenceng Mas. Nego kenceng. Nek kenceng terlalu kaku gak penak Cak. Oke, lemes titik Iya. yo. Siap. Ono gede luwih murah. Heeh. Lho, Murah. sik, angkat e ojo Lho kuat ah. Kuat Cak. Oh, ngremeno cak kon. Ngremehno tidak ya awakmu. Oh, bendok telu yo mau. Belum tahu dia. Lho, Gede murah iki lho. Nggih, monggo. Iki gede bonggole lho, luwih murah. Iki cilik. Cilik. Iya, iki gede luwih murah iki. Keringane ya. Nek kurang keringan tak golekno tempe engko. Gulai tempe ben tempe tahu. Berarti tempe kering tempe dadi nek. Gede belum tentu mahal, cilik belum tentu murah, tergantung kualitas barang. Lah ngoten Iya ya. iyalah kok. Tumben belajar bakul ning ndi awakmu iki. Aku kan tahu. Lah iya. Neng mangi sesuk telepon aku, "Teng, awakmu nang ndi nang omah apa aku? Kepengin belajar lambe turah jare jan." Sik aku ngene. Ya. Oh, gitu. Iki wis ana kerangkane kabeh kali pembesaran, bonggole gede iki lho teko belakang. Iki urip iki. Jadi ini kehidupan dari sini lari ke sini, lari ke seluruh penjuru. Di seluruh penjuru dunia. Iki lho akar ya, lho iki lho akar. Iki ojo dikira iki keringan, iki kehidupan iki basah. Ini ada akar, ini ada akarnya, ada akarnya. Ini nyambung di sini ada akarnya. Enggak kering iki. Keringannya cuma di atas iki. Di atas toh. Nah, iki biyen sambar bledek, Cak. Yes. Akhirnya tugel. Kaget aku. Kaget. Iya. Iya sambil gede. Oke. Iku neng apa ya? Neng nganuku, nek dalam nyatane ngene iki ya enggak lho, Cak. Enggak, guyon Lah, toh. lah semburat iki disamber bledek iki wite. Speknya, Iki Cak. ning angen-angen. Neng angen-angen sambil bedek. Tapi kan pemanis, hanya pemanis keringan itu. Manis banget. Ketinggian nek ana keringane diukur sak keringane. Sak keringane. Ketinggiane 50 cm. 50 cm. Lah nek sing wit kehidupane iki hasil engko nang 30 cm. 30 cm. Ya, bentangan keseluruhan 40 cm kok jadine. Dadine lho ya. Nek saiki enggak ono 40, cuman mau ditekan lagi lebih pendek lagi bisa. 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 Harganya juga bisa ditekan. Bisa, luwih murah iki daripada Luwih murah mau. iku daripada Iya. Piro Mas luwih murah? 3,5 wis. 3,5. Los. Oke, nego los ya. Heeh. Nego los. 3,5. Nego los. Wis, ya. Kok ngene ya ban seperti ini. Nek Ya. njupuk loro ambek mang ya luwih murah meneh jane. Piro? Sawene 7.000 loro mau.
7.000. Iya. 7.000 oleh loro wis tak wene programan watu situk. Dibonusi programan 1. Heeh. Watu, program budidaya. Nah, Tak free ongkir, free ongkir. free packing, free ongkir Jawa Bali free packing. Oh, ya. Wis akeh free-ne nek njupuk Akeh loro. free-nya. Ya, jupuk loro banyak free-nya, Ya, banyak asal- bonus. Wit iki ambek iki, aja wit iki ambek laine. Lah engko milih laine gawede ya aku sing anu paruan ra apa-apa ongkir nek wite luwih gede. Siap. Ah nek dibebani ning aku ya aku ora oleh apa-apa to, Bos. Ya oleh sih oleh Oh. duit sih, cuma kan kurang. Kurang. Biasa iku wis sifate menungso. Kurang iku wis pasti nemplek terus iku. Ya. 3.500.000. Iya wis Ujian. nego los. Nego los 2 7 juta. Free ongkir Jawa Bali. Free ongkir Jawa Bali, free packing. Ya. Kayu ngerti-ngerti wis teko dhewe aku jarang tuku yo. Ready kayu. Iya. Aku jarang tuku cak kayu cak, cuma ganti duit tok. Nanti duit iya. Lah nek tuku kan aku moro. Wong mrene ngeteri aku kayak duit kan ngejol duit. Iya. Ora tuku iku jenenge. Iya. Ijol duit. Mangane mrene yo iki jolono duit. Nah, mrene jolono duit. Ya. Free ngopi. Oh, Ya, free free tok kopi. wis ganti. Ganti. Iki aku dino iki ra akeh-akeh. Katene jalan-jalan aku. Arep jalan-jalan. Iya, cuma nyiapno wis duit tok aku. Weekendan. Katene weekend ku kok gede. Model. Demek temenan nek iki Demek cak. temen. Dadine lho, enggak ada 30 cuma 20 cm kok iki. Cuma 20 cm. Oleh ini. Demek. Bonggolnya gawede. Iki kirim ke bentar saya cek mungkin. Wis murah iki. Piro murah iki? 3 juta wis negon sampai los sampai kenek. 3 juta dapat bahan kok ngene ya. Gawede ya. Tak cedekno. Nek kurang gede, di zoom. Demek. 3 juta saja. Ya. Iki wis katene duhuran. Ya mungkin yang kita review untuk saat ini dulu aja. Besok kita review lagi, kita cari bahan yang lebih wow lagi, Lebih wow lagi. ya lebih murah lagi, enggak apa-apa. Yang penting nanti sampai cocok. Oke, sekian dari kita ya. Siap. Salam satu hobi, salam bonsai mania, salam sehat selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.